Deka Promosi. Diturutin requestnya. Mama Jesslyn. Iya Pak. Iya. Dah Neo. Ora tak kira ora mungkin. Kakek baru lagi. Oke. Lumut. Anak remote. Selalu tumbuh bersemi. Sensasi baru. Bapak, dong jodoh sing tiada lihat. Asik. Deka Bro, matur suwun Bapak. Enak-enak no Pak. Iya, enak-enak dolar. Masa TB kalah. Sing di TB sing di. Ayo B. Karya anak gede ya. Matur suwun. Awas. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, dong riko mikir sing kuno. Kari hang abang. Kari manis, kurang manis, tambahi gula. Wes yo wes, hang dipikir opo kerasa. Dari kisahku, ujian soyo suwi, angger duduke. Sayo. Kasak-kasak. Opo tahan dirasakan. Matur suwun Bapak. Oke, terima kasih Mbak Nuwun. Deka Bro. Dua putri audio. Orkes. Sudah.
guyu ae panggan Bu. Iya, persiapan. Wes mari lho Bu. Terbayang-bayang. Terbayang-bayang. Tersepona. Lah yo. Ayo. Aduh, Ayo. ayo. Kari manis, kurang manis. Hey. Oh, oh. Wes yo wes, dong riko mikir sing gunung. So. DP sik Mas. Ayo. DP ne 5.000 iki. Iya. Gak ditambahin Ah, dek montekno be. Tengok B. Ayo Losno be. Sesuk golek neh be. Iki lho barangnya B. Ayo, ayo, ayo. Ayo. Goyangan be. Wes Ayo, Be. ancang-ancang ya. Ayo, Be. Lo. Malah ngenteni. Ayo. Iya. Iya, persiapan. Kari manis. Velocity bareng-bareng so. Yang manis. Boa, boa. Wes yo wes, hang dipikir opo kerasa. Maneh yo. Kari manis, kurang manis. Wes yo wes, dong riko mikir sing gunung. Terakhir ya Mas, Mas kesel. Ayo. Terakhir tenan kesel iki. Ayo, persiapan. Ayo ongkean B. Ongkean B. Ayo. Kari manis. Iya. Iya, ayo be. kurang manis. Iya. Asik, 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 asik. Wes yo Aku, wes,